Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, siap-siap berangkat. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat, guys. Mangkat meneh. Hai guys, jangan lupa tekan tombol like, share, subscribe, dan komen. Dah. Mangkat meneh, yuhala, kaos kakiku tipis, nyaris jebol, nyaris bolong lah, nenek sing bolong sawiti, yuhala, nih entok daerah yo, yo guys, teman-temanku sedulur. Ada daerah lo ya, yo tenan lo ya, jangan ngomong lo ya, si, bilang nanti ayo, tebakan bilang nanti sih bolong ayo, nanti lerti, raketa, enak sih bolong tipis, hampir tinggal sanil, nanti ya, belanti ya, bolong. Tadi anu si Santi ajar. Enak sing goleki jaling tapi isin. Tere. Nyaris jebol tapi ora ketok. Sak witik ora tak dedai. Witik guys, ana ora ketok. Dikit banget. Enak sing arepe jebol nyaris titik meneh. Tapi yang penting ada tak era arti lo ya. Ini tak era roh aja ngomong-ngomong wis meneng wae sementing entang kek sendalan mangkat beres. Ngono sip. Dengan gaya seperti biasa, kaos kakiku saiki jebol. Saitik banget tapi ora ketok, cuman nyaris ya guys ya. Nyaris tapi mendekati jebol. Ini jenenge apa kuwi? Habis lah, mangkat yuk. Bye. Cici gak melaku kita ora. Ora ketok iki. Aja nek melaku ora ketok iki. Nah, nek melaku ora ketok. Wis, mangkat ya. Hati-hati di jalan loh, sapa sing hati-hati. Oke, wis disik ya kanca-kanca, sedulur-sedulur udah dulu, hatur nuwun, terima kasih, matur suwun. Assalamualaikum.